Risampunipun kopi binagalan arata niraus anting kopi laten wanimus maring begal kang sawidak mangkana se Abdul Qadir tandinunung dening begal kang sawidak argaden pitamuhin mangkana anak wong sajuga amarane maring Syekh Abdul Qadir asruden niraamu sepakir apa ingkang siragawa Syekh Abdul Qadir amus hebegal waruhanira dinar serta nisun iki teun akeh mung catur dasa mangka begal ika amus malih ingan de pernah iku sirandekon ingan dinar lingese Abdul Qadir yen siratambu sundekon ing kendek anam ing cacang klekan sun pusti pun begal asru angucap ing panyanane sun siraing pakir di mapan sira ngadut ing dinar catur dasa mapan panggona nira lamun sun dulu dening kaliwating sudra ten layak musti demi siralamun sun watara anggora kewalatan sayakti sarwiluna dunyamu semuidin tinilar risaksana ana wong sajuga
maring sehatannya apa serta